ngawiti jomblo ngirim rayuan kelawan muji marang sang mantan kang gawe semangat ugi kemenangan rina wengine tansah kelingan du para jomblo pria wanita aja mung main Pokemon bloko mbok yo FB-nan WhatsApp-an kanca menawa mantanmu balik nang sira ake usaha ngunglale ake blokir FB-ne karo liyane nanging nyatane sekelingan wae akhire akun palsu digawe akhire akun palsu digawe do para dulur jong lalekake wajibe nulung sing jomblo kae aja dibuli aja diece mengko frustrasi baikon diombe mengko frustrasi baikon mantane nikah ngamuk akhire nekat marani nang resepsine agawe kisrawati tamune dicekel banser benjut sirae Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad